ಪಡೆದಿಂದ ಬುಂದಿ ಗತಿ cendol enek mangkole mlo tim lo cendol enek mangkono cendole mlo gonta ganti pasangane durung mesti yen dadi bojone. Lo más
Hei, kena virus loh ya. Kena virus loh. Wah, pekera umum. Wanjeli apa? Kaos kaki. Oh ya Allah. Tilihan ala kaos kaki. Ayo, dilanjut kira popo. Sing penting warga geneng ki happy seneng ngono wae ya. Wapekmu lho. Kopi panyuwun saking kadang-kadang Pak Gebar paguyuban Geneng Barat lumantar tar dilaras nginggil Bu Suwanti tan kantun bayu ku wedok sing ayu dhewe ibu dhewe ora ngerti jenenge. Bisa mangke panyuwun bablasane rongge gunung sendang Mas Mania rongge gunung kadang kula sepuh Mas Saidi sendang Mas penggemare Bu Wati tardi laras nyuwun saking kadang-kadang paguyuban Geneng Barat lumantar tadi waras tan katut dewa sound system Batman video syuting gandem arep guyung rukun warga Geneng. Bablasane rongge gunung cok panyuwun saking kadang-kadang pandemen tadi laras sendang Mas Mania Mas Saidi rongge gunung buati niko piyaine gagah sinarang antar dilaras makarya wonten ing Geneng lumantar dewa sound system Batman video syuting peresmian Gedung Mulya Abadi, Gapura Rukun Mulya. Mas Saidi. Mbah Pono kadang kinase saking sangat angkarangannya ke para kerawo. Tan katon Mas Boyong. Drugo Mania, Ceker Mania. Sendang Mas Mania, dulur kinase. Kipak yupan sedap malam saking Seragen ke para kerawuh.